Monggo Mbak Niken kepala jumeneng saking palengganipun. Mana di mana anak kambing saya. Anak kambing saya ada di Mana di mana anak kambing saya. Anak kambing saya ada di Malaysia. Malaysia, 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 ada di Kebun. Malaysia, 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 ada di Kebun. Luar biasa, Mbak. Waduh. Pemirsa penonton, weh, bengi niki sing diarep-arep sampeyan, Kak. Alhamdulillah. Jenengan mboten saged mirsani sing mriko. Mboten saged kula. Lah nggih jenengan kan ketutupan sound. Lah sing mriko niku suwai. Niki lho, saestu kuwatah sanget lho, Pak. Nggih, pun saestu dalu Selamat punika. Malam. Gitu, Pak. Jenengan krungu, Pak? Pripun? Krungu. Krungu no. Sing mriko, selamat malam. Duh. Mriko, Pak, mriko, Pak. Selamat malam. Pak Carik kurang dhuwur tangane no. Dhuwur, dhuwur, dhuwur. Waduh. Iya. Nggih. Wau sing nyambut kula wau mriki niku Pak Carik. Pak Carik, nggih. Nggih, wau kula langsung dibeto mriko. Nggih. Dibeto teng pundi? Teng mriki lho, Pak. Oh, dahar rumiyin teng pendopo niki. Teng pendopo. Niki kantor desa, Mbak. Oh, nggih, Kantor kantor kelurahan, desa. Kantor kelurahan. Nggih. Nggih. Mboten lho, mboten disuguhi dahar lho kula. Jenengan? Mboten lho, mboten disuguhi apa-apa lho. Teko-teko jak foto, Pak. Lah nggih. Ya, gak Lah apa-apa. penting fotone daripada suguhane kak ya. Nggih. Kula tenan, Mbak, Mbak Niken, selamat malam dan sampai berjumpa kembali dengan Tantut dan warga agung wonten ing Pandan Bandung. Nggih, sugeng dalu Pak Tantut. Nggih, nembe kala wingi dereng dangu menika panjenengan nderek Mas Bayu wonten mriku, wonten daerah mriki nggih. Oh, nggih. Pas kula nusul nika. Lek gembos, tertib apa ora kowe? Ama. Kowe mesti anu kowe mesti arep mateni aku kowe mesti. Wah iya. Monggo Mbak Niken. Nggih. Ternyata nuwun sewu nek piyai mriki jarang sing ngertos. Ngertos Nek napa? kula kali jenengan itu adalah satu buyut. Oh, nggih. Mbahnya itu sama. Nggih. Panjenengan buyutipun nggih saking Ngawangga Klaten, kula nggih Ngawangga Klaten sami. Nggih, Jane nek sami. nyebute ngeten kula kali jenengan niku Mbak Yu. Nggih. Nah, Kula nggih. nyebut jenengan niku Dek. Dek. Nggih. Nggih. Tapi kan nggih kan mboten sekeca to, lek kula nyebut jenengan Dik Tantut ngoten to. Mboten ampun Dek Tole. Ngeten. Oh, nggih, Sisan, Tole. Nggih, Le, nggih, Le. Ya iya Le. Mboten Lah, apa-apa. nggih mboten tole to. Lah apa? Nggih, Tut. Ya ora apa-apa lah wong ya sedulur kok. Satenane niku nggih ngoten niku kok. Monggo aja anu nuwun sewu aja duwe rasa piye-piye nek aku nyebut beliau ki Mbak dan beliau nyebut aku Tole iki wis barang sing lumrah. Mergo awune tuwa kono, tapi satu darah dari yang buyut Daya dan Ngawangga Klaten. Lah nggih, kula ampun diceluk bude kok kalih. Kali beda. Nggih. Nggih. Niku bude nggih. Sehat, Mbak? Alhamdulillah sehat. Nadyan jenengan niku padet napa niku acarane mongko bengi niki mung sewengi tok ki leren delalah kok di suwuni tulung kalih warga Pandan Landung jenengan sagah budal. Nggih, pokoke kula libur ngoten gas kula. Oh iya, nggih, tenan. Nggih, nggih syukur-syukur nggih. Lah niki wonten panyuwun ngaturaken lagon. Ya, ngaturaken lagon nggih menika satu adalah Kusuma Wijaya, dua Tembang Kangen. Nggih. Sing penak sik ya Mbak, sing teng utawa sing langgam sik sing Tembang Kangen ya Mbak ya. Nggih. Cek, cek, cek. Cek, cek. Halo. Ya. Ngeten mawon nggih, Pak. Oh, mboten napa-napa. Bar niku dibanting mah mboten napa-napa. Lah nggih, luar biasa. Jenengan ngucapke Mbak selamat kagem warga agung Pandan Landung nggih ngawontenaken bersih desa. Nggih, ngaturaken sugeng dalu sedayanipun. Ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya pamirsa sedaya ingkang sami lenggah teng mriki khususipun kagem Bapak sinten? Menika panjenenganipun warga agung khususon buat beliaunya Bapak Hari, Bapak PJ Kepala Desa. Nggih, Bapak Hari, Bapak PJ Kepala Desa. Teng pundi Pak Kepala Desa? Ngoten menika wau, lha niku putrane sing sonten kala wau sing kepareng ngasta dados dalang. Oh, ngoten. Oh, nggih. Matur nuwun kalih Pak Ketua Panitia Pak Suprayitno. Nggih, Pak Suprayitno. Pak Cari. Matur sembah nuwun, Pak Cari. Lah nggih, Pak Carik niku pokoke isih nem bagus ning Pak sayange ra brengos. Niku Pak. Nggih, malah saya to Pak Baby Face. Terus sing Pak Prayitno. Pak Prayitno. Nggih, Nah. Pak Prayitno lan ugi warga Pandan Landung. Pandan Landung. Landung. Kenapa? Pandan Landung. Pandan Landung. Nggih, pun pokoke. Pandan Ora apa-apa. Pandan Landung. Nah. Nggih. Pandan Landung Malang. Wagir Malang. Wakil Malang nggih. Nggih. Wagir. Wakir nggih. Nggih. Jane ya sampeyan iki nganu lho gelek lho mayak ning kene iki ning Gondowangi wis tau nderek Mas Bayu ning kono ku ya wis tau. Lah kan ten mriko, Pak, mboten ten mriki. Lah nek ning mriki nembe pisan iki ta? Nggih ketingale. Mula diajab sok ben nek bersih desa nimbali sampean meneh. Nggih kersane kula apal. Oh nggih. Lho nggih, mugi-mugi sedayanipun tansah pinaringan sehat selalu. Amin. Panjang umurnya. Amin. Lan ugi rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi sageta nanggap Niken Salindri piyambak-piyambak. Amin. Aku ora mbok promosekke. Kalih Pak, kalih Dik Tantut. Tole. Nggih, Le. Lah iya. Nggih. Tembang kangen rumiyin. Tembang kangen. Nggih, dipun bawani Mbak. Monggo bawane terserah panjenengan. Ngampil Melati Nunci nggih monggo. Asmarandana nggih monggo, Dandang Gula nggih monggo. Ah, Asmarandana mawon. Asmarandana mawon nggih. Aja turu sore kaki. Iya, suarane ngantek kaya nah, tenan kok. Dewa ngangklang jagat. Sing manteng acara menika wonten dalem kangge napa menika ngagem streaming panjenenganipun Mas Wawan Magetan. Nggih, Pak Kalis saking Mundu, Tulung Klaten. nggih, Mas Samit saking Malang. nggih. Panjenenganipun Mas Joko saking Klaten, terus Mas Joko Pengalasan saking Salatiga. Pak Gofar saking Polokerto dan Semarang utawi Mbujo Semarang. Wah menika nggih kepareng mirsani. Nggih, alhamdulillah. Lah nggih. Mugi sehat selalu. Nggih. Neno nining Nyangking bokor kencanane menika Mas Nanang Pandanandung nggih. WA kula Mas Pripun? Tanduk kula mengke badhe duet kalih Mbak Niken Salindri. Nggih. Lagune Mendem Wedokan. Lha nggih monggo. Ya. Masya Allah. Ya diaturke Mas Nanang. Ya panitiane. Isi netu ngatatu la Menika minta lagunipun Podang Kuning dari panitia penyelenggara wayang kulit nama Mailani Salon alamat Pandan Landung nggih mengke Siap. kula caoske. Iya. Sandang kelawan. Alhamdulillah, Mbak. Pokoke penjongkone warga Pandan Landung wis kelakon siji wayangan aku bintang tamune Mbak Niken Salindri. Alhamdulillah. Jarang ngene duwe cita-cita kaya mengene, hebate iki wis jarang banget. Lah iya. Nenung. Ya iku bagian nipun wong melek sabarana rima Nggih, matur sembah nuwun sanget. Dipun aturaken tembang kangen karya panjenenganipun Bapak Daryanto ingkang seniman saking Blitar. Oh iya. Monggo dipun aturaken kawiwitan saking orgen langkung rumiyin. Ya monggo dados ya. Wayah wengi udan grimis rawis suwis iki wujud katresnanku. Terima kasih lagu tembang kangen panyuwun saking bapak-bapak Linmas. Nggih. Lan ora lali kepedulian bengi iki disponsori dening Kadang Kinasih Raka Mas Bagus Sadiwa. Mas Carik, monggo pinarak mriki, Mas. Monggo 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 Mas Carik. Katuran ingkang wonten ing panggung. Para piyasa rezeki berkah Allahumma amin. Mas Carik datang kenapa nyabat semua. Bayangan dan sultan. Waduh. Pak Carik bagus sih nom dadi carik. Aduh, keren enggak? Lah iya, sugeng dalu, Pak Carik. Sugeng dalu kitantun. Matur nuwun nggih panjenengan kalian Pak Yanto, Mas Nanang sampun pareng rawuh wonten gubuk kula. Semantun ugi. Nadyanto payangane malam Senin sing rawuh lagi malam Setu ora masalah. Sing penting kedadian tetep wayangan kula bintang tamune Mbak Niken Salindri. Nggih, betul. Jenengan putrane pinten sampunan? Setunggal. Setunggal. Nggih. Ibuke Bu Carik nggih wonten niki? Wonten ten seberang kidul. Seberang Seberang kidul. Oh, kok mriko. Wonten ten berang kidul ki dalang. Berang kidul pundi? Ten mriko ten Dampit. Oh, nggih, nggih. Wah, jan alhamdulillah. Jenengan badhe duet kalian Mbak Niken nggih? Nggih, niki wau dikengken kali derek-derek niki. Wah. Kula diprank niki ki dalang. Di prank pripun Nggih. Nyatane Mbak Niken mancraki Mbak Niken. Oh, rasa anu wong Maksudnya Anu. pripun niku? Bojone lunga ning Dampit kok. Kula niki kados ngreweli ngoten ki dalang. Ngreweli Nggih. pripun? Ngreweli pun niki kados oh mboten. Oh, mboten mungkin. Kula yakin jenengan niku Hebat kok Niki masa. niki wau Bu Cari mirsane teng live streaming lho. Insya Allah ngoten. Nggih. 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 Jenengan sampun pamit kalih Bu Cari. Boten niki wau. Waduh. Lek niku nggih berarti nggih mboten urusan kula lek niku. Nggih, lek ngoten kula tak mandhap malih nggih. Ampun, Oh, mboten. Ampun. Nek hukum panggung niku pokoke nek mandhap malih jenengan mungkin ndek bayar malih karo Mbak Niken. Ngeten nih. Jenengan lagune Kusuma Wijaya. Sampean kintunke kepada siapa, Pak? Jenengan kirim kepada siapa lagu Kusuma Wijaya niku wau? Untuk ibu saya. Ibuke jenengan. Nggih. Nggih, ibu siapa? Ibu Mary Wulandari. Oh, garwa napa ibu? Ibu. Oh, nggih. Ibu. Nggih, Nggih. nggih. Yuswane jenengan pinten to, Mas? 30 tahun Nembe ini. 30? Nggih. Oh, nembe 30 saestu. Nggih, betul, Oh, makane 30. tasik enem. Tasih enem. Enom, Aduh. enom ganteng janten. Aduh, cek ndang payu maneh. Lho, nggih mboten ngoten Boten to. nggih nggih nggih. Wes, ibu Nggih, ya, pun, ibu boten kemawon. sios nggih. Iya. Payu dagangane ngoten nggih. Nggih, betul. Lagune napa, Mas? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Mau jenengan sebutne lho kok jenengan tanglet malih. Mbok menawa nek beliaunya lali. Iya. Ya, mangga. Ah, pripun enten apa? Sik sik Mas, sik Mas, sik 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 aja kesusu. Tenang sik. Ya, mangga. Oh, waduh ya iki. Nggih, kali ibu kula. Oh, kali ibu jenengan. Nah, buke dereng rawuh mriki kok. Kersane kula mboten dredeg niki kula nggih. Kejawi mboten dredeg, kersanipun wonten kenang-kenangan kalian Mbak Niken, kalian Pak Carik, kali ibuke Mbak Carik. Nah. Nggih, sugeng dalu Ibu. Oh, niki Bu Mary. Nggih. Oh, nggih. Nah, luar biasa. Ini kan badhe nyanyi ugi, Bu. Mboten. Menawi ngaten joget nggih. Oh nggih. Oh waduh. Mau mbeto dompet napa mboten, Bu? Wah, mesti yo kok, mesti yo tinggal ning kono kok ya ora mungkin Lah, kok. malah justru niku kudune dibeto lho, Pak. Niki lho sampun beto tas. Oh, lah niku. Mboten mboten kula niku Tapi mboten. isine ces-cesan niki. Lah. Maksudnya teng mriko kan mboten aman, Lah, ngoten lho, nggih, mengke nggih. samare ngoten lho. Ya diaturke lagune Kusuma Kusuma. Wijaya. Monggo dados ya. Mekar lan Sopi Puspita ing Taman Sari. Kusuma Wijaya. Oke, terima kasih. Matur nuwun. Matur nuwun. Tanduk mboten Mas Carik? Sampun. Sampun. Sampun sabek. Sampun sabek. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Nggih. Njaluk kethuke nggih, kethuk-kethuke gorene dilumahke, tek-tekan iki lho iki lho. Lah iya. Kersane istirahat rumiyin. Nggih. Kula Nggih no jenengan leren sik. Wah iya. Mongso langsung loro ki nek ora. Lah iya. Iki panyuwune maneka marana. Saking Bapak Solikin anggota Linmas. Wedeh. Minta lagunipun Asmara. Wah, Asmara apa iki? Nah, Asmara niku kathah kok, Pak. Asmara Ndana wenten, Lintang Asmara wenten, Asmara Miruda wenten. Ha iya. Pun kathah sanget. Menika saking Mas Naryo Manyaran ingkang miji ingkang nanggap kula tanggal 17 September saking Manyaran Wonogiri. Pak Tantu kula nderek pungon, pokoke jenengan pentas selalu kula pirsani, sukses selalu, amin. Minta lagunipun Kelinci Ucul nggih Mas, matur nuwun. Wah iya. Yang apa? Aku tak nyuwun karo panjenengane genduk alah Diva diaturi jumeneng saka palungguhane. Ya sepoti Mas, sepoti, sepoti ya, sepoti sik. Oke. Monggo sepoti. Sepoti monggo gamelane siap nggih. Ayo. Nek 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 nek. Ayo. Perang cakil nggo sepot lho. Mudo rangsang. Lah iya, ora masalah. Genduk. Ya, sugeng dalu, Nduk Cahayu. Sugeng dalu, Pak Cangik Blimbuk. Lah nggih, matur nuwun sangat. Kowe sida kuliah neng ndi apa leren? Leren. Leren sik, ning tahun ngarep kuliah ya, Nduk, ya. Nggih, pangestunipun. Kira-kira nek kurang ragat omong kowe neng Karangploso. Ning Karangploso ora masalah. Niku jenengan ragati? Ora, aku tak neng Klaten. Lah, Jadi ya pripun to? wis dhewe-dhewe pokoke. Lah iya. Iki enten panyuwun saking Pak Linmas wong ngersake lagu Asmara. Asmara napa niku? Lah nggih niku wonten Asmara Ndana, enten Asmara Miruda. Panjenengan, Pak? Jenengan badhe nembang? Oh nggih, Pak Solikin. Wah, monggo. Kin, anakmu Kin. Ngono lho. Lah ya iki piyayine. Aduh. Wah, ya. Nggih, waduh jan. Niku hatene niku dianu riyen, mengke ndek jeglok mengke. Nah, nggih. Diparingi mic, diparingi mic. Waduh. Nggih, Pak Sugeng Dalang. dalu, Pak. Sugeng dalu. Asli saking Pandan Landung. Pandan Landung asli. Kelahiran Pandan Landung. Pandan Landung. Dados Linmas sampun pinten tahun? Kinten-kinten Selangkung. dua lurah, Pak. Nun? Dua kelurahan mesti. Oh, dua Pak Lurah Pak gitu. Lurah gitu, Pak. Oh, berarti Ya. dua 18 Gitu, tahun. Pak. Wah, pun dangu sangat nggih, Pak, nggih. Dangu sangat, Pak. Ah, nggih. Berjuang kagem masyarakat nggih, Pak, nggih. Nggih, Pak. Wah, kula Pak Linmas tetep kula dhisik-sik sebab rekoso gaweane. Nggih, Pak, nggih. Matur nuwun. Jenengan niku mau badhe nembang lagu Asmara. Gubuk Asmara, Pak. Walah. Ah. Nyanyi ki ambek, Pak. Nyanyi piyambak? Nggih. Kowe ora kanggo mudhun. Ya, nggih. Mudhun mriko ta, Pak? Eh? Mudhun mriko. Ya aja. Oh, mboten. Ning ngeten, Pak, saene. Nggih. Mungkin ndek sinden kula do nganggur kabeh. Nggih, setunggal mawon, Pak. Tetep Lah, nggih, siji ra sida, ra sida. Damel syarat. Kok penak menar mudhun iki. Nggih. Kok damel syarat to, Pak? Nggih, damel syarat ngrencang Oh, ngeten lho, Pak. Dalemipun RT pundi, Pak? RT 2 RW 1, Pak. Oh. Nggih. Pak RT ini namine sinten? Pak Nur Salim. Pak RW ini naminipun? Pak Yohanes. Oh, Ah, nggih. gitu, Pak. Garwanipun naminipun sinten? Sinten, Pak? Garwa panjenengan, bojo jenengan. Sriwati. Bu Sriwati. Mesti galak mesti. Mboten, mboten, Pak. Oh, mboten. Sabar, Pak. Oh, nggih. Nggih. Ya mangga dipun aturaken lagunipun nggih menika Gubuk Asmara. Sragenan, Lur. Saking gamelan mawon, Pak, nggih. Nggih. Gamelan. Gamelan. Nggih. Nggih, monggo dados ya. Ayo masyarakat Pandan Landung. Ini hari yaitu Pesta Rakyat tuh Desa Pandan Landung. Yen liwat aku kelingan gubuk gawe yen tak golere golere ning gubuk asmara. Matur nuwun, Pak Dalang. Matur nuwun, Pak Soliki. Nggih. Sampeyan nyanyi dhewe nadyan dikancani, ning iki bocah iki kan meneng tok blas ora nyoro. Kula namung iya iyo. Lah mboten napa-napa. Weh. Niki wonten salam saking teman-teman, Pak Dalang. Nggih. Nggih. Salam untuk anggota Linmas semuanya. Tidak ada lelah, mulai siang sampai malam aman terkendali, jaga semua gitu. Nggih, amin. Pak Dalang. Matur nuwun nggih, Pak. Ya, Nggih. matur nuwun. Nggih, waduh, dadah. Kin, anakmu goleki Kin. Ya. Pak Solikin. Weh, matur nuwun. Ya luar biasa. Nggih, sampun, Pak. Wis linggo, wis linggo, ora kanggo kowe wis. Ora kacek wis. Tenan ora diayahi dhewe kok masamu. Oh iya, mangga Mbak Niken, Mbak, mangga ya sepati cah. Ya mangga. Mangga sepati sing apik. Aduh. biasa. Mbak, Nggih. pokoknya jatahe sampeyan niki wonten panyuwun melih. Napa? Enten sing ngersake lagune nggih niku Podang Kuning. Nggih. Enten sing ngersake lagune Ayang-ayang. Nggih. Enten sing ngersake lagune Lestari. Ya. Enten sing lakoke apa ngaturke nyuwun lagune Lintang Asmara. Nggih. Nyuwun lagune, udah lah, akeh banget iki pokoke. Wis pokoke terserah sampean sing ajeng nembang sing ndi. Napa nggih? Ayang-ayang. Manut jenengan mawon. Lah, ibu-ibu kan lho, wah, ibu-ibu. Ayang-ayang. Oh. Iya. Nggih, ayang-ayang. Nggih, Monggo. Bu. Iya. Diaturke lagune Ayang-ayang. Iya. Ya, iki panyuwun iki menika wonten panyuwun melih pada Pak Dalang wayang kulit Ringgit Purwo semalam suntuk. Waduh, suntuk, suntuk. Dari grup Pandan Landung minta lagunipun Sambel Kemangi. Nggih, matur nuwun. Ya. Ayang-ayang nggih, Pak, nggih. Nggih. Ya, mangga diaturke. Mangga dados. Ya, mangga. Ayang-ayang. Oke. Sopo ta? Oke, terima kasih para mau istirahat lagu rumiyin, Mbak Niken. Oh iya. Para lagu durung diaturke mengko ning wanci gara-gara ya, Nduk. Ayo. Nutuk lakon sik. Ayo tak derekke, Mak. Iya. Kuku sing tuwa kumalun ngening kang biasa ngabekti. Kawengku sagung jajahan.